Sakala katingal abrit bergada pasuryane andik angatira netra mencorong kuping jepiwing cipta renggane oh ladalah bareng tak pikir-pikir jebul dinamune bener kabeh pandikane Bapa Pendhita Durna wah Duro sareng kula petang-petang kandhe tangan ingkang jangkep jebul sedaya pandika paduka Bapa Premban larang ngaten Depate pitados boten kalih kekuatan kula pitados meneng-meneng kula wau le matur kalih nyambi matek mantra-mantra sakti nyatane lho nika penggali anak Mas Brajadenta sakniki pun kaya diwalik peningalih satemah mi ora deka-deki hui wah jan elok tenan bengi iki Kakang Durna elok ampuh ning nggih ampun seru-seru mangke ndak malah ndrawasi nggih Dewati nggih nak Mas Brajadenta lajeng samenika keparengipun badhe ados pundi? Bapa Premban. Sareng kula petang-petang jebul Brajadenta menika kudu ing nalar cupeting budi. Ing atas negari Pringgodan ingkang wiyaripun semanten. Kok mung badhe dipun kekahe Gatotkaca. Monggo Gatotkaca menika boten gadah wewenang praja Pringgondani. Kepenak banget arep jumeneng nata. Kedahipun kula ingkang dados ratu. Nah, niku leres nggih, bener anu ya, nggih. Gatotkaca ki bayi wingi sore kok arep dakah-dakah. Kae dampar keprabon. Bapa Durna, pripun? Kula aturi nekseni inggih wiwit dinten menika kula mboten sarujuk kalih Kang Mbok Arimbi. Malah sinten nggih mawon ingkang badhe sabiyantu dhateng Kakang Mbok Arimbi. Menika dados mangsa kula dadi mungsuhe Brajadenta. Nah, bagus, Ger, bagus nggih. Sing ora cocok dianggep musuh, mboten napa-napa. Kelangan kanca saka golonganing Arimbi ampun semelang. Kelangan kanca nanging mangke kula ijoli tambah kanca Kurawa 100 lho pripun? Kurawa menika ngremenaken lho, Ger. Kurawa niku dijak gegeran nggih gelem. Dijak gayang-gayangan nggih gelem. Dijak rupiah-rupiahan ya oke. Dijak ngolor kabel mic ya oke. Pokoke Kurawa niku ngremenake. Lajeng dos pundi, Ger? Dos pundi? Kalenggahan menika kula badhe kula tetepaken yen kula badhe mirang kampuh jingga mbunan tanpa ratu tegesipun Brajadenta badhe balela lan sinten kemawon ingkang nyengkuyung Gatotkaca tetep dados mangsaipun Brajadenta tan Pandara tangusanipun nalika semanten Tanwantara dangsanipun Raden Braja Musti ingkang den dherekaken Raden Kalabendana. Kanca, piye Mas, ana apa Mas kae? Ana dayuh minggir, ayo jalan.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari amung Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambek kanggeng aito denjengan oh gawe kaget praptane adiku lanang Brojo Musti padha kanthi Rarjo sak praptamu Yai ento pamujine Kakang Brajadenta slamet tekaku aku ngaturake sembahku unjuk ya Kakang ya tak tampa ora liwat pangestuku Tampanono adiku lanang Brojo Musti tak genggem dadake jimat andanono ing kasantosan Kakang kala bendana padha Rarjo sak praptamu ento pangestune Kakang Brajadenta slamet tekaku Kang aku ngaturake pangabektiku katoya Kang yo pangestuku Tampanono yo tak gegem dadake jimat Kang Kal iki suasanane beda karo biasane to Kang Sing marai beda ra apa prasrene kadipaltening kandingarana personil Kanya personil baru ora panging lagi Pandhita Durna karo Patih Cengkuni kadare iki do ngapa Kang ya mung tuwi marang karaharjane awake dhewe ya cukup Kang nek ngono cukup yang duwe niat liyane to Kang ora ngapusi lho Kang mergo ngene apa wong loro kae do kasinungan derajat pangkat nang nyuwun sewu kae iki cangkeme do baya kabeh Kang mula kudu sing ati-ati tenanan kae pokoke iki pendhita ning kae pendhita ndok basa tegese ndok basa ketoke jabane putih nang jerone basa wong loro kae padha Kang tumboleh tutup nang dina ora tau pisah wis to ngendi papan sing wis tentrem ketekan wong loro kae mesti terus dadi geger sing wis tentrem dadi gejekan suasana padang dadi peteng sing jejeg dadi bengkong mulya sing ati-ati tenan yo Kang kae omong apa wae aja digugu wega nek Kakang nganti kena pengaruh kurang bejo sisip sembire malah iso sungkrah karo sedulur dhewe yo Kang lah kae Kakang Durna awake dhewe dirasani pun biasa niku buta petuk kok ampun nang kemawon ora usah perlu wedi pun santai kemawon nggih Kadhaing pun Kakang Yai Brojo Musti ana wigati apa Yai kepareng matur wonten ngersanipun
Kang Mas Adipati Lepati Agung pangaksami sejatosipun sahan kula menika dipun utus kalian Kakang Mbok Arimbi ingkang suraosipun dinten menika para nalendra saking manca negeri sampun sami sanggrah wonten ing negari Pringgondani. Sami kepengin badhe nekseni jumenengipun Kang Putra Gatotkaca. Kalebet para pendhogi sami mlempak. Nanging kodheng penggalipun Kang Mbok Arimbi krana paduka Kakang Brajadenta malah dereng kepareng rawuh manunggal wonten Pringgondani. Pramila Kakang sowan kula kautus pados mapak dhateng Kakang Brajadenta, monggo sesarengan kalian kula manunggaling Pringgondani nekseni dhateng Gatotkaca sinengkaken ngaluhur jumeneng rata. Yai Braja Gusti, piye Kang? Kabeh aturmu wis tak tampa. Nanging perkara kuwi mengko gampang. Dene pun Kakang ana ing lagah tinulu ya ing Permalang kene. Mula kanggo tamba kangen, ayo sawetara jagongan dhisik ana kene. Merga samukupun Kakang bakal ana pitakonan kang akeh marang Si Adi Braja Gusti. Pitakenan babakan menapa Kakang? Mestine babakan negara Pringgondani. Yai Pringgondani kae dilarani swarga Kanjeng Rama Prabu Trembaka. Lan kabeh putrane padha winleg jiwa kasatriyan nadyan kowe karo aku ki wujuding dewi utawa buta. Nanging ora nate singlar lan ora nate tumindak menjeng seka kautaman. Nanging mestine kowe wis ngerti dhewe sapa sing nyedani Kanjeng Rama Prabu Trembaka. Ora ana liya ya mung Prabu Pandhu ing Astina. Ya kuwi nalika ana perang gedhe, ya perang pamukswa, perang negara Ngastina musuh Pringgondani. Rama Prabu gugur kapuku ing Rana Madyalaga. Braja Gusti, inggih. Perkawis menika kula mangertos lan menangi. Nanging Kanjeng Rama perang tanding menika kula anggenipun badhe njunjung dhateng jadering siswa dhateng gurunipun. Dene siswa mboten kenging mengkang saking dawuh Sang Guru Nadya. Nanging kanthi pawadan apa wae perang kuwi tak anggep dadi memungsuhan. Lantuk semono Kakang Prabu Arimba kang banjur dadi ratu, nanging malah seda sing jalari sedane ya kuwi Bratasena. Inggih. Nanging sameneika Kakang Bratasena dados kadang sepuh krana dados garwanipun Kakang Mbok Braja Gusti. Piye Kakang? Rama Prabu Trembaka seda saka Prabu Pandhu. Banjur Kakang Prabu Arimba seda saka Bratasena. Saiki coba dipitung, lah kok dadi Gatotkaca arep dijumenengake ratu ing Pringgondani iki. Apa kira-kira wis pernah lan wis member mangke riyin wonten tembung kados ngaten menika kok malah lajeng tuwuh pitakenan kersanipun pripun? Ora duwe karep apa-apa ning coba gagapana dhewe. Kakang pancen leres. Wonten pundi papan yen manut tata keprajan putra kakung menika ingkang dados ratu, nanging Kakang kedah enget nalika semanten kula lan Kakang Brajadenta sampun prasetya kalian Kakang Mbok Arimbi yen to Pringgondani dipun pasrahaken Kang Mbok Arimbi lan mangsa borong anggenipun Murba lan Masisa. Mila menawi Gatotkaca badhe dipun dadosaken ratu menika sampun leres. Bener tumrap kowe, nanging tumrap aku kuwi ora bener. Lho lha kok ngaten to Kang? Ya merga nalika samono kodheng pamikirku nganti bingung kudu piye sing tak lakoni.
Wekasan ketrujut sing dadi sumpahku ana ngarepe Kang Mbok Arimbi. Bareng tak pitung-pitung, bareng tak gelar tak gulung jebul negara Pringgondani kuwi negara kang jembar. Kaulane ya akeh, tur yada sugih. Mula yen Pringgondani bakal dilungguhi Gatotkaca. Persajan wae aku ora madhuk, aku ora gathuk, aku ora sarujuk. Krana Gatotkaca ora duwe wewenang. Ingkang duwe wewenang kuwi kudune malah Brajadenta. Mula dina iki kowe swanana permalang kene malah meneri. Brajamusti elinga Pringgondani iki negarane wong tuamu ya Sudarmamu. Aja nganti Gatotkaca sing dadi ratu. Nanging Brajadenta. Yen Brajadenta dadi ratune, Brajamusti mesti dadi patihe. Yai aja nganti Pringgondani diorak-arik karo bayi ngisore, diorak-arik karo Gatotkaca, Yai Brajamusti. Wah. Walah kok ngono Kang, kepeksa tak jabel basaku eling Kang eling. Mau ngarep Kakang Brajadenta ndika nadyan putra Prabu Trambaka kowe wujude diuta buta. Nanging watake aja kaya buta. Nanging nggonana jiwaning satriya luhur jiwa utama kaya sing digadhang-gadhang dening swargi Kanjeng Rama. Nanging lah kok malah detel jiwa kasatrianmu Kang. Aja ngawur kowe. Arep kepiye wae, aku tetep nglungguhi jiwa kasatrianku. Jane kasatrian kuwi kudu ngenggoni balaksana. Lire yen iya ya iya, yen ora ya ora. Mula aja banget nggonmu rapat cak nerjang waler. Yen Kakang ngowel karo negara Pringgondani, tegese Kakang nyelaki karo sumpah prasetyamu. Elinga ya Kakang, ora sah ngecumang delemik. Kowe mulang kaya guru mejang kaya pendhita. Saiki mung kari kowe gelem apa ora? Benerke lajenan pancer lanang. Aja nganti Pringgondani iki diorak-arik karo Gatotkaca. Ayo, nek gelem bareng-bareng karo Brajadenta, bareng-bareng karo aku ngrubuhke Gatotkaca, Kang. Yen bab iki diagung pangsamamu, yen bab iki aku mbok anggap kleru ya monggo. Nanging bab iki aku tetep nyengkuyung karo Gatotkaca setan alas. Yen pancen kowe ora gelem, ya dina iki tak anggap ilang tabeta antaraning Kakang Adi Brajamusti wis dudu sedulurku maneh. Wis sak karepmu Kang, sak karepmu bakune aku tetep nyengkuyung karo anakku Gatotkaca parat. Letheking jagat glaglaing bumi panusmaning jajalanan. Brajamusti, yen kowe ora gelem manunggal karo aku ayo minggato. Kowe aja ning glagah dinurung kene. Minggato, kowe minggat. Kang. Ya ampun Kang, aja kaya ngono kuwi ya Kang, aja kaya ngono. Sabar Kang, sabar. Aku ngomongi karo kowe to Kang, kowe ya wis dadi sumpahmu yo Kang. Kae Kakang Brajamusti kae sedulurmu. Lah kok kowe mentala nundung Kakang Brajamusti to Kang? Iki kepiye aja nyesu to Kang, aja nyesu.
Kamutan ki mung kadonyan lho Kang. Brana picis yo mung kadonyan, brana picis kuwi iki kadonyan Kang. Ora ya dinggore gecekan kaya ngono to Kang. Kala Bendana Apa Kang? Ana apa? ora usah nangis. Pancen iki wis tak niati. Sampeyan mendoro kaya Kakang Brajamusti to Kang. Sampeyan mendoro kaya Kakang Brajamusti aku sing ora trima. Brajamusti ora gelem manut karo aku. Masine iso dirembung nganggo cara sing apik-apik to Kang. Aku iso mong ngayu kowe. Sampeyan iki mesti wis jaro mangane wedhus-wedhus basa kuwi. Ya kok jane iki malah watake dadi maye kaya ngono kuwi to Kang. Aku wegane yo gelut, aku wegane ngaluarga pecah belah kaya ngene iki Kang. Kala Bendana Apa Kang? saiki ngene. Kowe melu aku apa melu kakangmu Brajamusti? Abot kabeh Kang. Abot kabeh. Aku tresno karo Kakang Brajadanta. Neng aku yo tresno karo Kakang Brajamusti. Loro-lorone tak tresnani Kang. Milih salah siji. Ora iso. Ora iso Kang. Aja sembrono kowe. Milih yo salah siji. Yen kowe milih aku ayo tak kanthi ngukup ring gondani. Sing pancen kuwi dadi warisane awake dhewe. Neng yen kowe melu kakangmu Brajamusti kala minggato. Minggat melu kakangmu Brajamusti kowe aja pung karo aku. Aku wis dudu katamu tuwa. Kono yen pancen kowe arep belani Brajamusti, kowe melu minggat, melu Brajamusti. Aku ki bingung Kang. Kudu milih. Kowe kudu milih salah siji. Yen ditonton saka benere. Nyun sewu yo Kang. Yo, Bener Kakang Brajamusti. Niku nek diitung saka benere. Sampeyan saya, sampeyan kleru Kang, sampeyan tau sumpah karo Kakang Bayu Arimbi. Ora bakal ngusik keprabon Pringgondani, ya kok saiki malah sampeyan maye tinggal kaya ngono kuwi to Kang. berarti cethane kowe luwih abot karo kakangmu Brajamusti. Kowe luwih milih kakangmu Brajamusti, ngono to? Kang, Kono arep nek pancen kowe luwih ngeboti kowe abot karo kakangmu Brajamusti kowe minggato. Minggato ngono. Melu kakangmu Brajamusti. Ora usah nyeluk aku, Kang. Kakang Brajadanta. Ora usah nyeluk aku, Kang. Aku ora gelem nganggep kowe dadi adhiku. Yen kowe melu kakangmu abot karo kakangmu Brajamusti, kowe minggat. Kang aja kaya ngono to Kang. Ora usah kagehan gunem sing tanpa guna. Ayo kagewe minggato. Kowe nusul kakangmu Brajamusti kae. Brajadanta ijen ora apa-apa. Brajadanta dewi ora apa-apa. Talakonane dhewe lelakonku. Penyake yo Kang. Penyake dikecake aku ya duwe rasa cengit karo sampeyan. Ning mergo tau nyeke kaya ngono, aku tak lunga yo Kang. Aku jalu pamit Kang.
Nggih mekaten niku. Menika ingkang kula kajengaken inggih ngaten menika. Panjenengan sampun gadah jati diri. Mboten gampil rubuh-rubuh gedang. Dhateng menapa ingkang dipun pikajengaken dhateng Mbak Yu nggih menika Dewi Arimbi. Dewi Arimbi gadahe niat jumenengaken Gatotkaca panjenengan ya kudu duwe utawi gadah pendirian piyambak. Sarujuk menapa mboten nek ora sarujuk wani jakake suku ngrembyake asta. Pripun carane supaya Gatotkaca ora sida kelakon dadi ratu? Mboten sida jumeneng dadi ratu ana ing pringgondane. Nggih ngaten menika. Kepate? Nggih Kakang Durna. Dhewe ya wani nyudak lenggahe Gatotkaca. Nggih, kula kok krungu swara mak klothak. Bathukku diserempetke akik karo buta petuk wae. Malah Bendana iki pancen buta petuk tenan. Lah pripun to? Lah mengarep minggat kok ya ndak nganggo nyerempetke akik ning nggon bathuk. Nganggo akik ora ana watune, dadi mek ngembane tok. Lah ya mlicet kabeh bathukku iki. Lah nggih. Lah ning kok sakniki kula kok kuwatir nggih. Kuwatir pripun to, Depate? Kuwatir pripun? Nek Braja Musti wae ora apa-apa. Lah ning nek Kala Bendana niku sing bebayani. Lah, bebayani pripun? Kala Bendana kok bebayani? Kala Bendana iku buta petuk. Mboten bebayani niku, Depate. Kala Bendana wau mlayu bali ten Pringgondani. Monggo Braja Musti wis matur nek Pandhawa komplit sampun ten mrika nggih ta wau. Kabeh ten mrika kala Bendana sowan ten Pringgondani didangu Brajadenta kok ora bareng. Kala Bendana niku buta sing lugu blaka apa anane lah. Terus disauri Brajadenta mboten purun sowan wonten negara Pringgondani awit badhe ngrebat kamukteni Gatotkaca. Terus. Nah, terus Pandhawa ndangu. Lho kok ngono to Kala Bendana? Tiwangsul terus nggih merga ten mrika ten Kadipaten glagah tinulu mrika wonten Begawan Durna. Monggo ten mriku anak-anak Pandhawa nggih sami mlumpuk komplit wonten Gatotkaca, wonten Antareja, Antasena. Nggih, Depati. Nah, terus mestine wae ana Sinuwun Dwarawati. Nggih leres niku Depati. Kamangka Sinuwun Dwarawati nika ten pundi kemawon? Mboten nate pisah kalian Setyaki. Terus lah Setyaki krungu nek ten mriki enten Durna. Ya Durna sing aja-ajaki anak Mas Brajadenta terus do mlayu mriki. Brubut. Aduh. Terus piye Pak? Terus piye? Mlayu enten sik nyaut tralis, enten sik nyaut glugu, enten sing nyaut kursi. Lah niki kari dhewe. Setyaki melu goleki sampeyan. Terus ngepruki sampeyan. Masa? Lho lah nggih. Ning ketoke lho niki ta sing ketoke. Ketoke nggih ngaten niku mangke. Aduh. Mati diriku iki kok berarti. Berarti niki mangke kula aja digebuki. Ha ketoke nggih ngaten niku. Aduh, mati dah diriku. Ya ampun. Mati aku. Nggih. Kok mbebayani nggih? Bebayani Dik Pati. Niki bebayani Dik Pati. Lah sampean ya ketok banget, Kak. Pripun sakniki Jal? Anak Mas Brajadenta. Iya. Miturut aturipun Dik Pati Arya Sengkuni niki mangke kula badhe dipun gebuki. Nah, ditutuki. Kali sinten? Miturut critanipun Dik Duni niki mangke Antareja Antasena Setyaki do nyaut glugu terus goleki pun bapa ing saka lima badhe dipun gebuki. Mila dinten samangke kula aturi paring dawuh dhateng sangganing para wadyabala supados nungka lampahipun Braja Musti.
kersanipun. Nek Braja Musti pancene boten utawa ora gelem ndombane kekarepaning pun Raka inggih punika panjenenganipun anak Mas Brajadenta, Braja Musti kudu dibata. Kudu dibondo. Dikricung sikile dilebokke paku jaran. Aja nganti bisa wel. Kalau bendana diringkus. Bondo tangane kricung sikile lebokke paku jaran. Inggih. Nah, niki bahayane nggih mriki niki. Nek priyayi loro menika wau udah ucul melayu ning negara Pringgodani. Nah, ingkang nyemelangi mboten jenengan, nanging kula kalian Dik Patih Haryocuni. Menawi ngantos sekolah bendara nika wau lapor nek ten mriki wonten kula kalian Dik Patih, kula bakal didadekke Durna geprek, terus Adipati Cuni didadekke Sengkuni penyet. Mesti dicur entek-entekan. Mekaten, Ker anak Mas Brajadenta. Nggih. Mangke kula piyambak ingkang badhe nungguh Braja Musti. Nah, anak mekaten. Kedah mekaten. Kedah dipun tegeli. Nggih. Braja lamatah napa dene Braja Ikalpa. Kula wonten dawuh Kakang Adiwati. Aja kisruh atimu. Kowe tak wenehi kamardikan. Yen pancen cocok kelawan apa sing dadi panemunipun Kakang. Ayo belanono Brajadenta. Nah yen kodheng pikirmu bingung kudu menyang endi nggonmu nentokake. Ora sah melu-melu perkara iki. Monggo mundhak kabul-bulute ora mangan angkane. Wis saiki dawuh. Wadya bolong glagah tinulus muga tandingen. Sapa sing cocok karo penemune Brajadenta ndak keparengake nderek lakuku. Dene ingkang ora cocok ora gathuk karo penemune Brajadenta. Tak wenehi kamardikan ora sah melu-melu perkara iki. Ing saken dawuh Kakang Adipati. Lan panjenengan mboten usah kuwatir. Mangke kula ingkang badhe mbantu dhateng Jandika Nak Mas Brajadenta. Angopyak dhateng kementeranipun negari Pringgodani. Inggih. Sembah nuwun Bapa Mlemban Durna. Monggo samangke Bapa saderengipun nungga dhateng Braja Musti apa dene kala bendana. Kula kanthi manjing sanggar. Kula manjing sasana pambujanan. Napa nika? Napa niku? Kakang Dirna. Pripun Patih? Napa ta, Wau? Sasana pambujanan niku napa Patih? Nun, Sasana pambujanan niku napa? sasana niku papan pambujanan niku dahar. Oh, maem, berarti maem. Monggo kula dherekaken nek ngono ki biasane roke-rokene Raden Patih. Mboten enten. Mboten. Monggo, nggih. Monggo kula dherekaken monggo. Monggo kula kanthi. Nggih. Kula dherekaken, kula mesti nderekke kok. Dek Patih ora usah melu sik ya. Ora usah melu nggih, Dek Patih nggih. Nggih, pun kula tak teng mriki mawon. Ora melu ya ora masalah. Braja Ikalpa wonten dawuh budalna kang padha siba. Ingsun nedya kundur ngedaton. Bareng madal pasilan nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining panangkilan. Sang Adiwati Brajadenta arsa ambubaraken pasewakan. Sigra lumampah mlebet madyaning kadipaten. Katinon saking Mandrawa tindaknya Sang Adiwati kaya tansah sesanti kamulyane.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.